Lawas sarapane oseng pare bumbu ulek dicampur teri yo. Carane ngilangno paite ben gak patek nyeklak. Iki pertama parene dibelah ngene iki, terus dibuak isine dikerok-kerok sampai resik. Bar ngono terus dirajang-rajang parene cilik-cilik wae yo, terus ditekekne ngadah, ditaburi garam, terus diucel-ucel sampai metu banyune. Nek wis metu banyune ngene iki koyo ning videoku iki diumbah sampai resik terus diperes yo. Bar diperes, bar ngono godhog nang banyu molak malih, terus digodhog parene sampai empuk. Bar ngono terus diangkat, disaring, bar ngono terus digrojok banyu neh. Nek wis ngono diperes neh yo. Nek wis terus disisihno sik, bar ngono siapno bumbune, bar di blender sisihno. Iki nek gawe teri digoreng sik terine yo, dadi digoreng sampai crispy. Bar ngono terus diangkat. Nongso bumbu ulekane sampai ambune wangi, aja lali tambahi geprekan laos. Nah, bar ngono terus tambahi uyah, gula mbekan kaldu bubuk. Digorengne sampai bener-bener wangi. Nek wis ngono lebokno parene, aja lali diperes sik yo ben gak pahit. Nek parene wis masuk ngene iki, genine digedhekno, oseng-oseng sampai bumbune nyampur rata. Bar ngono terus lebokno teri gorenge, oseng-oseng neh sedelok ae, bar ngono beres yo.